Mas Damar nek kon milih-milih, wah itu apa puyeng anak Mbak Yuku rapate apik awake bodine turno yo wis rada tuwek ngelintek tapi aku penak. Tapi aku ki penak karo aku wae. Enak sing ngene iki rasa tuku bantal, percaya. Wong ayu ngono ki lamis lambene. Engko sithik-sithik njaluk nek pajur wae engko dadi yoga sidol ludes nek karo aku. Karo aku wae tak openi. Ora rasa tuku. Rasa nganggo sik kaya ngono kuwi tak tukokne nek mung bantal, wis tak tukokne turah-turah dhuwitku. Mbak, kene Mbak karo aku, Mbak. Lah apa kowe golek uun iki? Loro ora ngatasi malah tambah telu ora. Yo saiki ganti Mbak Elisa. Ayo coba kaya apa? Tukung, yo nggih ngurmati Mbak Elisa jumeneng dados. Pripun rasane kumpul kalian kanca-kanca Madangkara Mbak Elisa? Josno seneng remen banget jelas. Kok iso ngono? Lho ya apa ya suasanane seger, soalnya kan semua saling mendukung satu sama lain, dadi kekeluargaane terasa nyenengke. Bahagia ora krasa nek tekan esuk gitu lho. Bahagia. Bahagia ora krasa lek tekan esuk. Iya. Takon ana kanca-kanca tetep krasa kuwi. Tetep. Ya soalnya wis bladek pirang-pirang bengi antar kota, antar provinsi akap. Ayo, lu malah padake bis ora. Lek aku karo kanca-kanca ra sepiro, lek sampeyan ya aku ndelok storine lho. Kaya awan bengi lho. Lek njaga kesehatan piye lho, Mbak. Terus gumunku kuliahmu piye kok tinggal tanggapan terus iki kuliahmu piye? Lah niku sing gawat. Lah kan kalau udah semester 4 kan pelajarannya wis rampung, mung tinggal penelitian. Menuju semester 5 ke semester 8 ki isine penelitian tok. Lah iki arep menuju gerbang penelitian nih butuh sangu tok. Lah kuwi lho tujuane. Oh, dadi tanggapan ngalor ngidul golek sangu nggih penelitian. Lah iya to. Upamane esuk sampean wis kelakon menjadi dokter ya to, Dokter Elisa Orkarus Alaso. Amin ya Allah. Terus kowe arep ngopo lek wis dokter ngono? Lah kuwi aku ya bingung arep nyontekke sapa ngono sing kira-kira butuh disontek. Ayo apa arep nyinden nggawe toga ngono awakmu ora. Ayo. Lah nggih mboten. Aku kan juga besok bakal menjadi calon ibu dan menjadi calon istri. Dadi ki jangan membuat perempuan itu apa ya di benke aja ora nganti ra sekolah, tapi nek wong wedok iso sekolah terus kuwi malah apik-apik tumrap putra-putrine karena besok ke depan bisa mendidik anak-anaknya lebih baik lagi ngono lho. Oh, ning ya wonge latar belakange dhewe-dhewe. Lah sampeyan kan seijen pamane sekolah sak dhuwur-dhuwure monggo. Lah bukesi jane ya karo kanca-kancane ayo ndang dokter ngono. Pancen sing ngalang-alangi aku, Mbak. Lah sebabe ngopo? Lah anakku papat sik cilik-cilik kabeh. Ayo. Mulai tinggal sekolah engko piye sekolahnya mesti kacau, anakku ya mesti kacau. Urung aku kuwi engko. Lah kok bapakne lek genten ngedusi anake ngono. Lah lek perkara ngedusi anak aku biasa ra masalah, ya toh. Lah nuwun sewu upamane kok kono sibuk penelitian aku kuwi ngelak, ngombe 2 gelas es teh ngono mari. Upamane luwe mangan terus apa kuwi 2 piring mari. Lah ngelak ngombe es teh, lek sing ngelaki liyane mongko dhewe pas lunga. Lah nggih repot-repote ngaten. Tapi nek misale wis memang udah apa ya punya anak banyak, tanggungannya banyak kan prioritasnya ya emang ning anake dulu. Iya, kowe tek ngerti lek tanggung aku akeh.
Lha rati ya kan yo sambat ikan bestiku Bu Kesti. Kita kan sambat-sambatan wong loro. Ngerti nek tanggungannya iki ngono kuwi. Bola-bali wayangan isih duwe tanggungan yo melu tombok barang ngono ki apa yang bola-bali. Makane kan aku paham. Wong loro kerep sambat bareng ngono. Hah? Iya curhat-curhatan. Oh, lek sambat bareng aku tak melu sambat nek ngono. Sambat apa? Ya piye? Ngono. Kok ngono? Nggih ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tasih wewungan, tasih wewungan deng kok melek. Nggih. Kalian matur sembah nuwun Pak Suripto ingkang sampun nimbali dumateng kula kalian Pak Yoyo sakonco niki wae dereng ndongakaken mugi-mugi Bapak ingkang Pak Suripto ingkang sampun gelar wayang menika pinaringan berkah ingkang kathah boten lokak malah kebak benjang saged nanggap lawak malih nek pun anake pun peputra. Amin. Nanggap wawa malih. Anake pun peputra. Iya, mau lek ana sing ngersake anu to saka puyer 19 mau. Kembang rawe. Nggih, niku ajeng dipinangkani sakniki napa mangke? Saiki wae. Oke, beres. Sampeyan pengen ijen apa pengen berdua? Yo berdua, aku senenge. Oh, ya Mbak Gisel. Ayo Mbak Gisel. Ayo apa? Mbak Gisel masih semangat toh? Kuwi mongko ket awan lho Mbak nang kene iki. Lah, mau ya ngene. ampun. Klenengan nganti jam 3 bar kuwi dhek langsung ngene Mas Rajamala nang kono isah-isah. Masak ngono kuwi. Ayo, bar disai piringe terus go mulih. Ayo. Jan rewang barang. Ayo Mbak Gisel, ya ampun, cantik Apa kabar Elisa? Aduh suaranya makin serak-serak banget. Iya, enak ya. Iya, sesi. Serak-serak melempem. Ayo. Mbak Gisel. Iya. Iya. Hanje. Kamu parfumnya apa sih? Aku penasaran. Pasti mahal banget deh. Kamu masa gak tahu parfum aku? Ini baunya tuh pasti campur-campur. Minyak kampak, minyak ayu putih, minyak GPU, minyak tawon. Ini kan aku ada PPO. Tadi tak siram PPO sama kampak. Jangan ambune sangseng Pak. Ternyata luar minyak kayu biasa putih. Parfumnya Mbak Gisel ini. Siap, malah anak sing bandingnya ya. Aja dibanding-banding no. Kaya ngene gak dibanding-banding. Loh, dadi ya? Mikir ya? Dadi kene madangkara padake. Iya. Lanjut aja sithik ya. Iya. Wong kang ngene jadi banding-banding. Sakleme dhewe. Sayang ya sampai balas. Ayo tak oyang orang mampu sang kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada cahyamu tadi. Lah bapak nyeluk aku. Member Mbak Elisa kuwi njen kancaku SMKI. Oh, udah Kono sahabat jurusane lama. kono tari aku neng Karawitan. Wah, kuwi danan karo aku mbiyen SMKI. Kamu wis tau Ya ora ya. fall in love karo Pak Cahyo Kunta. Gak kayak isu, saka Pak Heru kalau isu iki. Lah ngapa kok kowe ndek bene neng kelas neng nggen bar ngarepan kok nggambari waru ngono. Bari karo ngalih, ini untukmu ngono. Kirim surat. Masa maksudnya. Lah nek kan Mbak neng blabak putih kae lho. Terus si gambar waru neng kelasku ngono. Bar ku terus dhek ngalih karo ini untukmu. Iyalah. Sesuk aku nek gambar waru neng kono nek itu untukmu. Neng kelir. Oh, neng kelir. Bayar iki ler larang padake iso dihapus. Kowe mah roro kok nembang apa tak banding-bandingke iki lho. Kowe iki lho iso sak Sakarepku dhewe aku sak gelemku lho Pak Yoyo. Gumun aku kudune lak ngenteni Pak Dalang ngomong, mengko dados roro kok kanca ngene kok dibanding. Nyet niku rasa diatur lho Pak Yoyo, angel. Iya. Atur-aturane angel. Saking semangate Mak Gisel. Nek lak penak nggih Pak nggih. Jos to. Ndek siang sing ladeni kula niku lho. Pak sing gondrong niku lho. Pak Gondrong.
Iya. Kaya kersa ta Pak panjenengan raden iki. Ayo, ki lho Pak Mundut mau apa Mbak? Bang Rawe ya? Rawe. Ah. Iki ajeng nggih bawa napa mboten napa langsung? Ora. Manut lan bawane dibawani ora. Bawane biasane sinong grandel soal. Langsung geblak. Ya lek rene ya rasa dipaksa ora. Ya, sama sinom grandel itu loh, Pak. Heh? Sinom grandel. Oh ya ora apa-apa. Ya, coba. Oh, lah iki apike ana sing digandrung. Ayo, Rehan. Ya, Dek Mas Su. Rehan yuk, Mas Rehan yuk. Kowe engko ora tak kei lotesku lho. Ya, mau semangan lotesku rong piring ngono. Mas Rehan capek banget. Wah, jenenge Rehan lah ya. Iya, Rehan. Rehana ayo kawin Dik ya lho, ayo. Bani wangen lho. Yo Rehan, ya. Ayo Mas Rehan yuk. Ora apa-apa kono lho. Bangkit bentar yuk. Ora ngger pengrawit lho di amanah karo Mbak Elisa. Langanane Elisa iki lho. Cuwili ini. Ki waite buyengan damar. Damar opo lilin? Kamar kangenan ayo. Memanisme. Manis tenan ya. Jiwa. Mas Rehan. Piye aku netok tenang gurine. Mas Rehan, deloken lintang-lintang kae lho. Ketepan yo. Piye rasamu nek wis tak gandeng ngene iki apa kowe dadi tresno karo aku to Mas Rehan? Wedi aku, Mbak. Sawangan mripatku. Aja mendeli, Mas. Ayo kok nyawang malah menteleng ora. Omong to Mas Damar. Omong pripun Pak niki Pak? Limas Pendoro wong ayu, Ki waito puyengan Nimas ceritane Nimas Damar Bendoro Wulan. wong ayu, liringmu pandang kamarutan. liringmu. Rupan. Malah kaya autan iki. Sing cetha, sing mesra. Agawe citeng gale. Mas Damar nek kon milih-milih, wah itu apa puyengan nek Mbak Yuku rapate apik awake bodine turno yo wis rada tuwek ngelintek Tapi aku nek nggo penak. buburan. Tapi aku ki penak karo aku wae. Enak sing ngene iki rasa tuku bantal, iki percaya. Wong ayu ngono ki lamis lambene. Engko sithik-sithik njaluk nika pajur wae engko dadi yoga sida ludes nek karo aku. Karo aku wae tak openi. Ora rasa tuku. Rasa nganggo sik kaya ngono kuwi tak tukokne nek mung bantal, wis tak tukokne turah-turah dhuwitku. Mbak, kene Mbak karo aku Mbak. Lah apa kowe golek uun iki? Loro ora ngatasi malah tambah telu ora. Deloken. Apa aku akeh to? Wale metu Suarane swara hantu Mbak kok. Yuku ki malah metu tekeke to, metu tekeke to. Aku terpesona tenan kok. Surena susu. Wis. Jan milih sapa? Sik, apik genah apik no Pak Yoyo. Ngene kan tadi dicoba latihan. Ya. Latihan iki mau. Aku ya. Jajal neh. Ya, apik. Kang si hana dia. Kuwi cengkok model apa? Cengkok Aku model mari apa? dodok suarane yo entek ngono padahal yo ora. Aku ya iso ngono kuwi. Iso Piye, aku. piye, Aku piye? iso. Upama mundur. Desahane ndi? Halah, ngger kaya ngono sul. Halah, ngger kaya ngono. Aku ya iso sul. Sul kowe iki sik urip ora kok meneng ae. Mbok Kita komentar ora piye ngono? Kita ora bergairah apa. Ini komik, nah ini bawa awakmu gede terus e. Nang. Medesah lho ya. Ngimbangi. Neng ndi agepe nyewa wanengan. Nah, kok pilih. Milih ya.
Ayo to. Tartamtu tak tu Malah kaya layangan. Loro. Malah kaya denden sawah orang. ruti Ya ampun Kang Mas nyolong ketek tenan. Petek. Suaramu apik banget. Iki kayaknya gila-gila wedi ngono. Gila-gila mau. Heeh. ibarat wong numpak prau Aku gelem numpak perahu wong loro Mas. Engko ben kaya Mbak Lia karo Pak Ibut kae lho. Ayo Mbak Lia karo Pak Ibut kan numpak tosa. Heeh ngantek bledos. Awak dhewe numpak perahu kowe madhep rono, aku madhep rono dadi ra tekan-tekan. Sulama karo Mbak Lisa numpak perahu, Mbak Tuti numpak ambulan. Tanggane di ambulan anyar kok ya. Tuti. Lu mampa hentan apa Kaya Jawa ya ini ondene nek nang omah ya iki ya. Engko kelingan dinge pas masuk angin ora. Cengkok jam 3. Kuwi nganggo cengkok Thailand iki menggeh-menggeh lho. Endang. Ayo dibacutne ya. Kayak aku mau iso ora? Ing madyaning jala nidi Bareng ya. Wong telu, Sulama Wong telu. barang. Ayo Rehan ikut. Ji, ro, lu. Lah sing arep melu ngeblong kabeh ora. Ngeblong siji kok ya. Ayo Tutik karo aja nganti Tik, ayo sampean aja nganti keri kok. Neno. Teman. Yo. Ngono sik kemenyek eran ora. Yo bertiga tenanan iki, yo. Tenanan lho. Ji, ro, lu. Temah konje. Iki sing kok tok. Nan Ditangkap lho iki. Temah konjing anggen jong ning paku lingan. Nggih, yo sak lagune Mas Sulama engko sing dadi yo tetep yo Tetep no. Nek kono ayo. Ora apa-apa diapit karo iki jan pancuran kapit sendang. Ayo coba kaya apa. Iya, Cok, diaturake. Monggo, Pak Mundut. Apa mau Mbak Elisa? Kembang rawe. Wah, kok lalen to malian. Wah, ngono ayo. Kembang rawe monggo dados. Yuk, ya yuk. Kembang rawe bersama Madangkara. Buyur 19 ya. Bersama Enak ya Madangkara. ya. Buat aku nih Rehannya.
sabenane saya suwe aku tresno kowe Matur nuwun Mas Sulomo. Siji kas, Mbak. Nah. Nggih. Pun telas to pamundhut? Sampun sudah niki. Saiki gelo tambah karo Mbak Uun ya bertiga. Gelo siap. Tuti kemana? Ayo turun lagi ayo bertiga. Tuti mau ke situ. Ayo lagune gelo ya. Kaya apa bertiga trio wek-wek ya. Antarane Mbak Elisa, Mbak Uun kalian Mbak Tuti. Monggo, Cok. Ayo, gelo, dados.
kaya sinandal atiku loto metes dalasi pipiku yen pancene ora tresno kok yo konde sing prasaja aja aku ora Laras mesam-mesem kita pengen deh. pengen padalah pengen Aku sih ajar lho Kang, ajar nang omah lho Kang. Nyeter streaming karo dhewe golan dhewe. Anjir aruh nyapa to, Mak. Yo. kaya ngene lalaku biyen koko kok dadak yen pancen titi gawe kelo anti salawasi Raya Sawadekara. Terima kasih. Ya. Mbak Un, Mbak Tuti, Mbak Elisa. Nggih, Ayo, saged. Nyebar gara-gara kondur apa ngenteni? derek kula ngenteni nggih saged. Nggih lek awake mboten pati sehat arepe nderek ya monggo. Ijen iki tasih Nggih. pucet, tasih mboten kepenak, mengke kula rumiyin nggih, Ah, mboten mboten napa-napa apa-apa, nggih. mboten masalah, mboten Oke, masalah. Sing matur penting sembah. andum selamat kabeh pinaringan sehat. Nggih, ngaturaken sembah nuwun, Nggih. Bapak sampun dipun timbali menawi kathah getol-getol atur. Tindak tanduk ingkang kurang prayogi nyuwun pangapunten sanget. Nggih, sami-sami nggih. Ngono lek kok pamit kene salim sih karo AA. Ya, nggih. Ya.